Dulur-dulur, Swan Malih, kalau wingi kalau sampun nembang Asmorondono kangge sungkeman, alhamdulillah kata ingkang resakaken yang menginginkan lirik utawi cakepan tembang menika. Menika kula ambali malih. Ingkang sepisan, foto ingkang sepisan, ampun supen subscribe, like lan share rumiyin nggih. Podo ingkang sepisan. Wah yaning mangsa wigati. Wah yaning mangsa wigati. Lumaraping yoga tama. Lumaraping yoga tomo sumungkem ing pepadane sumungkem ring ibu Rama sumungkem mring ibu Rama diagung pangaksama diagung pangaksama ngenobrayan ngenyobrayan mre rahayu genyo brayan mreh rahayu tinabe no ing rubeda tinabe no ing rubeda padha ingkang kaping kalih alon hungan dikorire alon hungan dikorire Rama ibu mringkang putra Rama ibu mringkang putra Sarwi kumambang netyane Sarwi kumambang netyane atau netrane Duh putraku sing dak domo putraku sing dak domo sinungga bagya mulya sinungga bagya mulya manembah homring yuang agung manembah homring yuang agung dimen kinasih sa somo kinasih sasomo. Menika lirik utawi cakepan tembang Asmorondono kalih podo. Kalau ini kata ingkang ngersakaken, monggo saketipun serat boten ateges nguroni neng menika gladen utawi sinau sesarengan. Nuwun matur nuwun.